Oh iya. Pak Adalang, Pak Adalang mumbulin enggak? Siapa? Kamu ikut mumbulin enggak? Aku nanti aja. Oh, nanti aja mumbulnya. Oke. Nanti kalau aku udah pengen mumbul, aku tak mumbul sendiri. Iya. Yen. Apa? Tapi mumbulnya enggak di sini. Oh, itu ada caranya. Ada cara khusus. Iya, ini kan buat duduk itu. Iya, kalau duduk bisa mumbul juga. Iya, tapi enggak kelihatan. Kok enggak kelihatan? Kan cuma bayangke. Oh, bayangin, kirain pakai wayang habis mumbul tancepin gitu loh. Enggak. Oh, enggak. Oh iya. Mumbulnya cuman gini. Oh iya, macam yogo-yogo ya. Atas bawah. Iya. Dalu Mbak Anggi. Sami sehat. Sehat. Bapak sehat. Dalam? Bapak sehat. Sehat. Ibu sehat. Sehat. Simbah sehat. Sehat. Oh, enggak, alhamdulillah. Penting podo sehat yo Mbak Anggi yo. Nggih, jaga kesehatan zaman saiki penyakit warna-warna. Nggih. Ah, syukur-syukur. Siap. Anu tak takon sampean kentute lancar to? Lancar. Alhamdulillah. Aku wis bareng entuk kok, Mas. Ya tetep sehat ngono. Aman. Mergo wong operasi iki urung entuk mangan nek urung ngentut. Nah, kuwi iki dadi kunci utama kesehatan. Yo yo, Mak yo. Dadi ngentut iki penting ya. Lho penting, kadang lo sok dianggap jorok, kadang lo sok dianggap ora sopan iki padahal wes. Yo.
Mbah Nuwun. Ya, Mbah. Heeh. Ngaturke panuwun ya. Wontene mbeng iki awake dhewe sak kanca sak rombongan. Seko lalatan ngayu Jakarta ditimbali sowan mrene mak. Heeh, Nduk. Ya. Ya sing utama bakune sing sepisan awake dhewe ngaturake kula nuwun. Ya. Ana ngendi iki, Mak? Ya engko dhisik, Nduk. Heeh. Ana daleme ya menika wonten ngarsanipun punyaipun Bapak Darpo. Ya. Dalah Ibu Sulastri. Heeh. Wonten ing laladan Kali Gayam RT 2 RW 1. Ya. Desa Tiron, Kecamatan Banyakan, Kabupaten Kediri, Jawa Timur kene. Iya. Mbah nuwun sanget. Ning atase bengi iki awake dhewe ditimbali mrene. Heeh. Awake dhewe adoh saka Ngayu Jakarta ngaturke kula nuwun nderek gladi wanuh mlang tepang ning laladan Kediri kene ya Mak ya. Heeh, Nduk, bener. Ya. Sijine ngono awake dhewe ngaturke panuwun. Ya. Uga melu mangayu bagya mergo bengi iki acarane ora ala kejaba ya kuwi apa Mak? Tasakuran pernikahan. Oh, putra saka sapa? Putra sing saking panjenenganipun Bapak Darpo. Heeh. Temanten kakung sapa kekasih? Inggih menika panjenenganipun Mas Soirul Azhari SH, ya putra saking Bapak Darpo dalah Ibu Sulastri. Ya. Daup kalian pinanganten putri inggih menika panjenenganipun Mbak Khofifah Aulia SH. Ya, Mak, ya. Heeh. Putri saking jambon Bapak Musodik kalian Ibu Sutimah. Ya. Putra Bapak Darpo iki pikantuk ngendi? Saka Temanggung Jawa Tengah, Nduk. Weh, luar biasa. Heeh. Wontene tresno ki nek kepiye wae carane mbuh adoh. Sepiro adohe mbuh. Sepiro gampang rekasane nek wis pinesti jodho ya ketemu to, Mak. Ya mesti ketemu to, Nduk. Iya. Kepiye wae kanane nek Gusti ki wis njodhokake, ya mesti ya bakal dadi pinanganten sarimbit, ya melu mangayu bagya satane melu seneng. Heeh, uga melu ndongake, Nduk. Ya. Muga-muga pinanganten kakung mewah putri anggenipun sampun ngelampaken akad pernikahan, ya nambut silaning akrami mbangun bebrayan palakrama. Heeh. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Lan mugi-mugi enggal pinaringan putra ingkang benjangipun saged mikul dhuwur mendhem jero kalian yang sepipun ngabekti ya migunani tumrap agama bangsa lan negara ya, Nduk. Ya. Nek mijil kakung, muga-muga dadi putra sing soleh. Ya. Nek mijil putri, muga-muga dadi putra sing solehah. Amin ya, Mak ya. Heeh. Doa terbaik kanggo mempelai pria dan wanita ya, Mak ya. Heeh, semoga jadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah tentrem ora ana alangan suwiji apa ya, Nduk. Ya, tekan besok puputing jaman. Ya, amin Mak sing disuwun ngono. Heeh. Tansah ayo mayem toto titi tentrem. Heeh. Pinanganten kakung putri ki ya nggone nglakoni bangun bebrayan ki ya ora gampang. Tekane utawa prosesi tekane arep daup ki ora gampang, mesti ujiane akeh. Ya. Wonten iki wis kelakon daup. Ya. Ki mung kari nyambung urip besuke, Nduk. Ya, heeh, bener ngono, Mak ya. Heeh. Lah kowe ra arep rabi kapan kowe? Sak gelem kowe iki ngurusi ngopo ora? Aku meng takon wong neng YouTube ya nek sing komen. Mas Dalang kok dereng rabi ditanggap teng event tiyang sing nikahan kok dalange dereng rabi niku napa mboten saru? Kowe iki ngopo ngurusi aku barang iki? Ayo nunggu, ayo sekolah sik wong aku ya akeh kelas 1 SMA kok padha ora. Heeh. Iya. Ya semua itu berjalan dengan proses. Berjalan dengan proses. Ya, tur kabeh kuwi mulailah dari dirimu sendiri. Iya, heeh, bener. Heeh. Ya, ngaturke panuwun. Heeh, mau wis ngaturke pandonga jurung pamuji ana ngersane. Mempelai pria dan wanita. Heeh. Ki ngaturke salam-salam. Ya. Dumateng temanten kekalih. Heeh. Ugi kagem keluarga besar punya pun Bapak Darpo kalian Ibu Sulastri
miwah keluarga bapakmu Sodik Ibu Sutimah ya ngaturakan sugeng rawuh kula nggih ngaturakan kula nuwun wonten ngarsanipun para warga ing laladan Kali Gayam ya Desa Tiron Kecamatan Banyakan Kabupaten Kediri kene ya mak heeh ngaturakan sugeng lenggah dumateng sedaya para tamu undangan ingkang rawuh ya heeh iki awake dhewe adoh-adoh saka laladan Gunung Kidul iki mesti tuwuh tandha pitakon kae dalange isih enom ya dalange isih bocah kowe iki isih bocah bocah bayi wingi sore iya aku rung didosa kok nduk oh iya gayamu ora ayo aku ki yo piye yo aku ki jan rung jong apa-apa gak ditimbali mrene heeh jane ya mak ya heeh wong kene ki yo akeh dalang-dalang ingkang senior-senior kene ya dalang-dalang ing laladan kene ki akeh banget nduk iya luwe apik kok kowe weh jane aku ki blas ora enak apa-apane iya mula ya iki ya sesuatu keberkahan kanggo awake dhewe sak kanca ning atase wong sak aku sak kowe ditimbali mrene nduk ya alhamdulillah mak heeh ngaturake sugeng daluga kanggo keluarga besar Madrasah Ahli Negeri 1 Gunung Kidul sekolanku heeh wingi iki hari ulang tahun sing 46 heeh go ngaturke sugeng rawuh sugeng mirsani dumateng paguyuban pandemen dalang Ki Yusuf ya uga kagem pamirsa live streaming ingkang mapan wonten ing pundi papan sugeng amirsani oh ya heeh iki no layang apa pamundutan saking pinanganten kakung pinanganten kekalih nderek foto wonten panggung kalian Ki Yusuf oh ya nduk nggo foto ya koyo ngadeg ya sak geleme oh ya wayah ngadeg ya ngadeg ngono kok ora iku wayah aku pengen ngadeg ya kayak ngadeg ngono wae diteke ya mati teke heeh iya ana nawala nduk saka sapa saking Bu Sri rezeki Temanggung sugeng lalu Mas Yusuf nderek nyengkuyung mugi-mugi lancar sedayanipun mangke nyuwun kelinci ucul ya ing nembang Mbak Elisa Orkarus Alaso oh ya heeh ngestokke dawuh mah heeh iki mau saka mburi kelir aku ya diparingi nawala ana Cih No Tresno menika 100.000 alhamdulillah berkah barokah ya wacana mak heeh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh badhe request gending bucange nyuwun selendang biru oh ya katur sedaya keluarga besar CV Selo Gajah yang dipimpin oleh penyalipun Bapak Darpo ya semoga jaya selalu amin amin mak dari kami Bapak Haji Rudi W saking Sukomoro Nganjuk matur sembah nuwun weh aduh saka laladan Nganjuk cedak nek saka kene heeh aduh ki nek saka nggone dhewe kono iya mak iya heeh kowe mau perjalanan mrene kowe nemeti dalan ora mak ora aku ora nemeti dalan aku turu kok nduk oh iya ngopo perjalanan ki pek dinikmati ya enak ya ki turu ya ya karo alon-alon ya ngaso ya ki mamaku wis di keparang di ambirke ana daleme pepundenku sapa iki alim ulama ning Kediri kene sapa jane Gus Faidin ya mau sedina rak kowe ning kono karo kancaku sapa ya ku ya pepundenku sapa mak Gus Roni Adiwagimin oh iya Eh alhamdulillah wontene aku ngejak karo kakang masku Mas Roni kuwi iso dadi neng kono ya melu sembur-sembur adas nduk iya kolaborasi iya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam sugeng dalu bulimbu sawbu cange sugeng dalu kula Mas Dianto saking Latang Song Tiron Kecamatan Banyakan Kabupaten Kediri nyuwun caping gunung kalan sambel kemangi kula tujuaken dumateng Bapak Darman di Kota Sorong Papua Barat sekian terima kasih matur sembah nuwun sawere 200.000 karo iki ana rokok warna putih arep kaya sapa tak ijolke sabun aku ki sing butuh sabun e
Aku ngono ora ndodo ora butuh mesti tak tekne ora mesti dudut. Ya. Aja dijolke sabun. Ya tak ijolke beras karo ndok engko ora. Iya. Ya kuwi. Ora wurung aja mung duncalke ning mburi, guys. Nganggep. Iya. Ana neh ora mak. Okeh banget ya anisian. Ya, ning WA ya okeh sing durung tak maca, ya. Mbeki iki dikancani sinden okeh. Sindane okeh, ya. Sindane rasa stroberi kabeh. Heeh. Bing-bing kabeh ya, Mak. Heeh. Ning ana siji sing beda. Lah. Kaya ora melu briefing iki mau. Lho. Aliane pink to. Liane pink iki rasa min apa-apa iki? Warna biru-biru rada putih iki. Iya, sapa kuwi, Mak? Penjane Mbak Elisa or karo Salaso. Oh iya. Mengki kira melu nyengguyung awake dhewe. Heeh, delalahe paselo. Iya. Mula ya disuwun karo penjane Bapak Darpo, heeh. Supayane melu nyengguyung awake dhewe ngregengke kanan pegelaran malam ini ya, Nduk. Heeh. Siji mbok siji diaturke tetembangane. Heeh. Iki mau, Nduk. Heeh. Seko penjenane iki mau sing nyawer piro rokok sing nyawer satu iki mau barang iya jane Pak Haji Rudi W ya nyuwun selendang biru apa ora engko nek guru-guru wae ya nek dong iki ya heeh kuwi engko bagiane lek petruk karo lek gareng karo lek bagong heeh Roni melu melu rombongane iya iki mau diaturke Dok ya saka penjane Mas Dianto saking Telatang Ngesong iki mau diaturke ya nyuwune apa caping gunung kalian sambal kemangi ya sapa sing tokon ngadeg Mak ya sinden loro lah sisan rapopo ya sapa penjane Mbak Elisa karo Mbak sing rada keclok apa iki sinden ruwet ketemu sinden weng heeh sapa sing kon kan Mbak Elisa karo ah mesti wis do nebak ayo sapa sing rumangsa oh Mbak Via ngacung Nduk oh ya oh Mbak Via karo Mbak Elisa yo diaturi jumeneng Mak heeh monggo supati Mas Mbak iki aku ki rada-rada apa ya rada lek ngomong ki suaraku rada. Ayo rada jero ya. Ki ya mergo kokean turu jane iki. Oh ngono. Nek kokean turu ki suarane dadi ngono kuwi. Malah jero. Heeh. Oh sesuk diokehi sing turu ben saya jero ya Le. Oh iya sesuk mung gembreng-gembrong. Lah ya ngono ta. Ya saya berarti aku kon ngokehi lekku turu. Ya ben saya jero lah dalang itu kan bagusnya. Gitu suarane oh, dalam iya. Jero oh syukur-syukur keporo mayang karo turu ngono ben suarane jero yo aja dalang ki tirakat yo le kok kon oh, merem ki njok le ditonton apa gitu lho ya tetep melek apa sing melek yo melek tetep melek melek ma aku ngomong apa ma aku ngomong apa lha kono le ngomong melek kok lah iya ma MMLL ka. Melek. Me ini nek stripe dhuwur diwaca e. Oh, se stripe ana. Ana. Melek. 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 Melek ora kok melek. Ya iyalah ngomong gitu aja susah ya. Melek. Melek gitu. Soan mriki wonten Kali Gaya. Kali Gaya. Nggih, wonten panggenanipun Bapak Darpo. Ngaturaken kula suwun. Kula nuwun. Kula suwun apane? Permisi, permisi. Oh, kula nuwun. Kula nuwun. Nuwun itu minta. Nuwun. Kula nuwun beda arti mpan papan. Nuwun itu makasih. Nuwun iso makasih. Oh iya ya. Oh bener-bener. Kula makasih. Minta. Oh iya, kula nuwun. Matur nuwun. Kula nuwun padarpo. Ya, iki kula sowan mriki kalih
sek rombongan tapi nggih sak rombongan tapi jalure dhewe-dhewe kowe modal modal medal kidal apa medal lor medal kidal apa to aku kok sesek omongan karo kono kamu kan gunung kidal gunung kidul gunung kidal lewate kan via kidal nek kidul yo deh basa krama yo sup iki ki basa jawa yo sing apik krama kidul ki yo basane yo kidul yo kidal kalau lor itu kramanya apa ler iya kalau kidul yo kidal yo kidul lho piye kok ora diganti nek lor kok diganti ler. Ayo ler kuwi ben wis sopan. Ya sekolah iki kudu kritis lho, kowe cah sekolah. Lho aku sehat kok kon kritis piye to? Maksudnya dudu kritis kuwi, kudu dudu sakit darah, dudu lara, dudu. Kritis maksudnya uteke pikirane. Uteke. Pikirane. Pikirane gitu apa pikirane nalare ora uteke. Jadi medal ngendi lor ler. Medal lewat mau ler apa? Oke merem ya. Metu anu aku Sragen Timur ini Ngawi metu Ngawi aku. Oh Ngawi. Oh aku arti aku turu. Oh kowe mek micek micek yo. Micek. Kowe melek po mirem. Micek yo anak. Kamu juga micek yo kudu turu sih. Kalau sih kayak bengi kerja awan kudu turu. Yo syukur nek ngono. Dalang kudu menjogo kesehatan. Menjaga yo. Kesehatan. Ya, menjaga kesehatan. Jogo nek jawane yo jogo ora menjogo, jogo kesehatan ngono. Yo padha kan. Men Joko. Men Joko kuwi tegese ben dijogo. Men Joko ngono lho. Men Joko. Mbah aku. Ijane entuk ning ngendi to iki iki? Pak. Pangapunten Pak ingkang dereng tepang, dereng kenal kalih kula iki ki apa sih? Iki makhluk apa gitu ya. Makhluk apa? Alien Bapak Ibu menika alien. Ora cancane nggih sinden tapi sinden temon gitu. Jadi ditemu dulu saking Sulawesi terus belajar wonten Jawa. Terus dikedekake kalih Ki Seno Nugroho terus dadi sinden terus mbok saking petuke malah sok diundang-undang. Mergo lepetok. Mergo salah ora mergo lepetok ning ilatku sing cawang itu ketoke sing longko. Ora ndelok, ora ndelok. Kaya kamu pengen demek ilatku ya. Kamu caci lek kaya pengen sih. Jare cawang iki kaya ula kae lho tak pikir iki ilate iki. Apa guna iya ya. Kaya ngapa ta? Nek kowe yo pengen delok. Sing bagus nderek remen, nderek bingang. Remen. Remen. Salah terus, salah terus. Remen derek remen. Remen. Beda arti lho. Remen itu lagu nang nemen. Nemen. Oh nemen ya remen beng bingah seneng sanget. Angkenipun nggih menika padar pos saged merabekaken. Heh. Dauk paken. Dauk paken. Merabekaken. Putra putrinipun. Nggih derek detonga. Mugi-mugi langgeng. Langgeng. Anggenipun bebraya. Anggenipun bebraya. Boten namung dumugi keken-keken nenen-nenen mawon. Kaken-kaken inen-inen. Dumugi sabubun. Inen-inen ora kok. Inen-inen. Nen. Inen-inen. Nen-nen. Eh? Inen-inen. Inen-inen. Kakek-kakek itu kan kaken-kaken. Kaken-kaken. Nenek-nenek. Inen-inen. Yo nenen-nenen. Kakek itu kaken. Nenek yo nenen gitu. Inen-inen. Fokusnya salah kowe. Inen-inen. Diganti. Diganti nen. Sing ganti kowe. Aku. Oh ya wes, aku manut kamu. Inen-inen. Inen-inen. Aku iki sinden saka ngendi sih galak banget sih. Kuyo, kuyo, aku temen. Takut ya sama dia. Kuwi-kuwi mana sak urunge melu aku nyinden to Mbak Elisa. Iya. Kuwi nang aku nggon lampu merah kaya iki sing blunyuan nganggo warna abu-abu lho. Manusia silver ya lo. Oh Allah, aku kok aku melu seneng lo. Tadi kue mbian ki wudo mbok naya silver silver ngono. Ya biar carane lentuk duit yuk, sing penting kalal. Oh, ya ape? Saya ki mbok ajari nyinden, mongko mbian mong hormat tau ngene aku seneng lo aku. Ya ngono kui sinau nyinden ki suarane kan iso payu to. Ya payu. Iya ngono. Tadi ramong ngene awake di ngono aku rasane. Kok awake di ngene? Lah kan diunai silver silver itu. Ini masih masih ki. Oh yo, carane aku sing wangun ya. Iya. Aja ngono pokoke ning kene nguri-uri budaya tur yo melu nirakat
Yo melu ndongakake temanten kekale, ndongakake Pak Darpo lan Bu Lastri, muga-muga pinaringan kathah berkah kathah rejeki. Amin. Wis gelar wayang didongake tiyang ingkang kathah. Amin. Lan sik rawuh wonten kayam dusun kali desa kali kayam. Menika juga diparingi koko bohogion. Koko bohogion iki apa? Kebahagiaan itu apa sih bahasa Jawa kebahagiaan? Ayo kabagian kok bohong. Oh ya, kabagian. Kabagian. Engkang lumintu. Nggih, lan rejeki kathah berkah. Amin. Panjang yuswa. Amin. Paringi sing dereng meteng paringi putra. Meteng nggih. Gerbini sing dereng kagungan putra nggal paringi. Meteng dereng kagungan pacar nggih paringi pasangan. Amin. Sing duwe utang sesuk iso nglunasi utange. Amin. Patah apa sih iki? Kowe ndongake apa gitu lho. Iya padha. Ya ora eto gitu, belajar ndongake apa ngono aja ide. Lah kok nek padha? Hah? Nek padha. Ya dibedo tetek. Setitik. Setitik. Dise dikit, setitik. Ya, untuk kedua mempelai kedua mempelai to. Lah iya bener. Malah pinter aku sih kowe sing Jawa. Pengantin kedua pengantin. Nggih, kagem kalak banget to iki iki. Untuk kedua aku. Cenato suarane kok. Alun-alun. Yo. Alun-alun. Ya untuk kedua pengantin semoga diberikan kebahagiaan. Amin. Cepet diberi momongan. Ampun tiru niki nggih. Dijauhkan dari godaan. Nah. Kok ampun tiru niki ngapa e? Mergane ngapa kok aja ditiru iki? Salahe dhewe apa kan, lupute apa? Dia kan galak. Oh, maksudnya. Galak. Emang nek galak kuwi aja ditiru. Ya ora aja. Kadang galak ki apik lho nggo mendidik anak-anak. Galake galak tresno ngono. Galak kuwi jane galak tresno lho. Oh ngono. Kuwi sing dia bojo. Wis. Oh, wis duwe putra. Wis. Oh iya. Nggih. Yeah. Kok payu kok wae payu sing galak pangane sing ra galak. Lho, sing galak iki malah gelis payune. Oh ngono. Mugane gek galak wae. Nah kuwi galak, galake galak tresno. Ah ning sapa-sapa digalaki berarti ra sapa-sapa ditresnani. Olah. Ora ya. Mulah to mulah. Nggih niki wae namung gek gocekan mawon. Ingkang aku paring libur hiburan kem sedaya masyarakat ingkang sampun rawuh iki suwe-suwe medun tenan aku sabar oh, aku suka ngomahke wis tak persiapke mentalku soalnya yoan iki wah iki kok bengi Mbak Elisa aku nek ora mikir banget oleh ku ngejak omongan jagungan wis wongso ora iso dong bahasane oh aja dipikir kowe ning kene kerep-kerepo mangan tahu. Tahu ana werna loro ning kediri iki. Tahu sing siji jeneng marake anget tahu PPO. Tahu apa? Tahu apa? Tahu apa? Tahu PPO. Tahu po. Tahu po. Ah, sing tahu po kuwi bolong. Ning kowe kerep-kerep po mangan tahu. Takwa ben saya berisi iki uteke. Yeah. Ya makane wong kediri iki pinter-pinter soalnya kakean mangan tahu takwa. Ngono nggih Pak nggih. Kula kerep mangan tahu takwa nek nangger ning kene mampir tuku tahu takwa. Mangan ben utekmu ya. Ben ono isine. Nah, apane uteke? Urung tahu aku nggone ora ono isine apa ya iki. Sesuk ya nggawa njaluk Pak. Iya. Minangane pamundutan Mbak Elisa. Wow napa pamundutanipun? Wah kuatah. Saking Mas Dianto iki mau kelinci ucul wonten. Kelinci ucul ada. Caping gunung wonten. Caping gunung ada. Sing pundi riyin? Sambel kemangi juga ada. Ya aku ndarekan panjenengan ke polone. Heh? Polone. Panjenengan iku ke polone rombongan. Kepo. Pemimpin ke polo. Ke polo. Jadi aku ndarek. Ke polo piye to sik? Ke polo. Das-dasan. Dasan kepala kok ke polo. Ya itu maksudku. Ke polo. Ya apa malah ngajarin das-dasan sih? Das ya, ngedi. Kepala. Pemimpin. Oh iya. Dalang itu walaupun kecil dia dipercaya dalam panggung sebagai pemimpin. Yo nek mayang. Aku nek ora mayang dibuli karo piyaga-piyaga iki. Sapa sing kerek buli? Kabeh, tanpa terkecuali. Ha yo ora apa-apa ya aku malah seneng kok ngono kuwi. Ya iki keakraban namanya. Aku kuwi disengit wong malah seneng kok aku ki, Mbak. Malah seneng. Tenane. Iya. Atimu ora apa-apa? Eh? Atimu ora apa-apa? Ora apa-apa lah. Bakok. Oh ya syukur nes. Wis ora ndi ati aku kok. Mergo sing kae. Ora.
udah. Iki untung sampean orang gawa lek sih ono iki. Membahas kuwi yo. Sotekan ngendi-ngendi kok. Nggih, namu kemu. Sing ngalon-alon sikik, Mbak. Napa? Caping gunung. Yo, Mak. Nggih, siap. Nggo jenggelengan mboten. Jenggelengan yo. Nggih. Sing kon jenggel kuwi sing kaya bakpao kuwi. Nganggo parikan mboten. Heeh, parikan engko. Oh iya, engko siap-siap gek do nyekel HP. Aku wis jenggeleng berarti ora parikan. Ta? Iki sing didongakake boleh. Pak Darpo, Bu Sulastri boleh. Manten ke kalih Mas Soirul sama Mbak Kofifah boleh. Yeah. Duh warga Kali Kayam boleh. CVK Jam ada boleh. Monggo. Ya, saka Mbak Via dulu. Parian. Loh, bawa. Bawa wis durung ngandang pengen pari. Saben pengen. Ayo rada maju. Saben bengi nyawang ko asal kamu bawa aku tak mumbul, kalau aku bawa kamu mumbul ya. Aku mumbul. Oh iya. Padahal mumbulin enggak? Siapa? Kamu ikut mumbulin enggak? Aku nanti aja. Oh, nanti aja mumbulnya. Oke. Okay. Nanti kalau aku udah pengen mumbul, aku tak mumbul sendiri. Iya. Yen, apa? Tapi mumbulnya enggak di sini. Oh, itu ada caranya. Ada cara khusus. Iya, ini kan buat duduk itu. Iya, kalau duduk bisa mumbul juga. Iya, tapi enggak kelihatan. Kok enggak kelihatan? Kan cuma bayangke. Oh, bayangin, kirain pakai wayang habis mumbul tancepin gitu loh. Enggak. Oh, enggak. Oh iya. Yeah. Mumbulnya cuman gini. Oh iya, macam yoga-yoga ya. Atas bawah. Iya. Yen memajang mung karo korek mak biu ulate kok langsung malih ki ngopo lah kok mak biu ki lha wong ya padha kok masa sene mau ora mak biu kok aku mak biu lah mak biu kowe diunekke mak biu kok ora trimo ki apa ya kuwi sing mak biu ki apa ya coba nggon aku coba baleni to coba baleni kene tuh sopan rapi apik bleng coba kono gendhi coba Lah iki yo sopan rapi apik ngono kok. Kuwi cara berenangi gaya batu ngendi lak. Gak apa-apa, wis sing penting lak mumbule, ora apa-apa. Mumbul jenggleng kok gembrumbyang. Kembang wae. Kan manut kae. Kling kling. Saya dene kamu kesini aja aku tak di sana. Aku tak menghadap bapak-bapak nggih panggil. Iya. Ayo kamu lagi pacitan. Berarti dirimu genti ya sing mumpul ya? Iya meri banget sih. Pacitan. Segitu apalagi yang lain. Cuman sepundak aja. Sepundak we lo.
mau esok wis boncengan kok. Panas hutan. Ayo parikane iki, iki wis anu Mbak Anggi wis umalumil. Ayo. Ya sekarang kayak gitu kan ya persiapan to Mas Yusuf. Nah, ya. Neno, sekarang siapa lagi? Ayo mulai. Bangkit cari Mas Umalumi. Oh, Mbak Niken, aku gitu. Oh, Mbak Niken. Mbak Niken ini kat mau, kita pengen maju di sini asli nih. Ini yojo lah, ndak dia nanti kepedean. Nani, apa ya siapa Mbak Niken sama Mbak Anggi pokoknya kabeh sing nganggo seragam rasa stroberi kudu parian tak uculi wae wah yo karepmu ganti cep mau yo Mbak Niken apa Mbak Anggi aja kisik-kisik wae kisik-kisik wae sing ngene ngarep wah ora iso aku mau ngumpul barang kok alah, ayo Mbak Anggi yo tak contohnya kue kudu gelem lho ya Fia ora melarikan diri tuku gotri ora oleh karang gayam lho ada tanggul lho ora nanti tuku gotri tak mamah tuh kaya master limbuat ya rapapa murid ya aku Pak Darpo lan Bu Sulastri pinaringan panjang yuswa lan kathah berkah antuk padha lho. Yo Mbak Anggi. Lho, kowe kok lari? Melarikan diri via ayo. Kowe sik, Bro. Kowe sik, Bro. Gini gitu lho. Tak contone. Garuk. Ya Mas Yusuf yo, contone. Aku yo radong aku wis. Tak contone wis, Gero. Wis dicontone karo Mbak Elisa ganti. Nano. Ayo kok malah melirik sih? Via kamu itu udah makan ayam. Ah, makan ayam. Ayamnya tua. Kok yo tua. Oh, yo. Yo, ngono ta. Sabar. Terus warga ayo kali mati. Gayam panjang Yusuf sehat sentosa ngono ditampi boten tabu sehat sentosa lho iki dongape lho iya genti sing iki si anak kecil ayo ya Mbak Anggi dolanan karo Mas Galih kok yo milih ayo sinden karo yogoi ngono kuwi kok saiki ngono kuwi to saiki karo kono to alah iki ngerti aku sekarang yo hadap-hadapan berarti aku iki mematahkan ini ya ada kain ada benang di sini tak patah kita di sini aja ning parian Mbak Mas berawal dari parian biasa tenan yo ora apa berawal dari parian piye mau Mas Galih piye Mas Galih mugi kebak ing kabagyan kagem temanten kekalih. Lha apa penting nyambung, penting nyambung kata-katane. Ya, boleh Mas Galih boleh. Wis tak contoni. Allah. Yo, dumbe HP yo nyontoni kamu. Lagi. Ayo, heeh. Mbak Yanti ya, yo. Kudu nyambung. Menyang Klaten. Wah. Liwat sawah. Loh. Ya wis sak arepku sing menyang aku kok. Dalan apik akeh ya. Liwat ngendi-ngendi dalan penak alus saiki oke. Sing aku seneng liwat sawah. Sing gronjal-gronjal. Aja liwat sawah, jembrung. Ki parian yo. Oh iya. Eh sakarmu. Mugi sang pinanganten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wah ora laras ya ben. Nggowo gamelan dhewe kok, Mak.
Ayo Mbak Niken, ayo. Mbak Niken yang cantik lagi. Dan pinter iki soalnya iki. Sing paling pinter iki. Nah, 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 nah. Turune ngamben. Yalah. Ya karang ya. Malam-malam. Pikirane kok turu wae. Iki Via kok ya wis merem. Talu ya semono. Karo Pak Pardi. Oh, langono terangane. Wede. Lagi ngerti aku. Wede. Wede. Wis bahagia ya alhamdulillah. Hai ya. Alhamdulillah wi lho. Bahagia kan. Wede, vitamin wede. Beda emang agak lain yang satu ya. Tadi yang satu karo Pak Pardi. Ugi pengantin. Pengantin apa tak? Kata sengguyun itu tak. Turun yang ambil. Murah rezeki. Amin, amin. Kok terus Pak Pardi japri. Takon, takon rege kebaya. Gue story gak nak. Gue tua-tua keladi lho, hati-hati lho. Iya. Sandingi, ayo Bu RT. Bu RT. Bu Yoga. Aja ning amben, heeh, pindah lirane. Pindah ning dino. Tuku emas. Ah, tuku emas. Tinggo Mbak Laras. Sapa kowe? Ada deh. Wah. Mbakku dikenalke. Engko, engko. Heh? Tak lali aku sik to. Warga kali gayam berkah barokah. Loh. Loh. Oke, apa to? Kali sik tak urus, sik dadi lali aku. Tak urus. Baleni, baleni. Tuku emas. Apa? AS karo AS kok. Emas go Mbak Laras kok. Dadi lali aku gara-gara gayam barokah. Gara-gara ning amben mau lho. Ambene wis dienggo Pak Pardi karo Niken. Baleni, baleni. Tuku. Sik, sik. Tuku emas. Tuku emas. Sik, bro, sik, bro, sik. Gara-gara. Sabar, sabar lho, ketak lho. Pak RT udah sedakep ya. Jangan malu-malukan saya gitu kata Pak RT. Sik. Tuku emas. Iya, tuku emas. Tinggo Mbak Laras. Heeh. Warga kali gayam. Loh. Sehat Laras. Dengan Bagas Waras. Amin. Warga kali gayam sing bergas ngono. Ngeas. Ngono ya oleh. Ulate terus kaya Donald. Bahaya iki ngene omah bahaya nggo. Ngelos ngene iki Pak Moko. Aduh. Ya Bu. Karena cara-carane. Aku malah bingung. Iya. Kudu nyambung iki. Iya. Tuku bayem. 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 Ditaleni. Ditaleni. Kali gayam ngono nek. Ya ora apa-apa to. Warga masyarakat kali gayam. Ora apa-apa. Ora apa-apa ya. Banyak rezeki. Amin. Oh, penting dipone iki. Dongane tulus donga sinden ki mandi wis taune nalare mak. Heeh. Ora apa-apa. Iya, sawan mau iso ndang dutan kok ning kene. Iya. Malih mboten. Malih no, masih dua kok habisin. Ndak nutupi nek di situ. Ayo. Bu Tarni. Yo, Mama yo. Nek iki genah apik, nek iki aku ora ora. Senior kok. Mamaku kae. Ngaku aku. Mangan dupa. Waduh. Mangan apa? Mangan dupa. Jatilan apa? Iya. Oh iya. Dicampur tahu. Wah. Ya dicelupke. Oh iya, sakrepe kok. Wis, apa? Keluarga Pak D.
darpa tentrem rahayu. Amin. Iki bener iki ABAB. ABAB AOAO. Monggo nek iki genah bener yo iki. Tidak diragukan lagi. Monggo Bu Lia. Mangan koro. Mangan koro. Rasane asin. Asin. Mugi Pak Darpo sehat lahir batin. Amin. Amin. Senior tidak diragukan lagi. Sing mandi jongane mung loro, Mbak. Sampeyan okay. Paling mandi loro. Sing nggo dupa mang. Ya iya. Panas udan. Udan panas saling alih. Caping. Nadian ora tekek lorek. Strok gandeng yo ora. Nadian wadon sarato. Langsung guys, cai bongke mak. Ah, mangga mas masuk, adem-adem, ayo masuk, yo. Dunya enggak iben orang ngantuk ya. Aku mau reti kono si sapa sing tengah iki sapa jenenge? Mbak Yanti. Mbak Yanti. Bapak bayi ta? Oh ya. Lagi jagungan karo bayine ternyata. Ya. Syukur. Syukur bisa. Yeah.
kurang banter ora? Hah? Kurang banter ora? Kurang. Oh ya biasanya nek nang lampu merah ke sok lemun juga brutal. Apa ngono kuwi? Ngono kuwi sing marahi Payu. Yo. Banter ya iki? Banter. Seger bisa ya. Mbak Elisa karo Mbak Vial enggak sih? Ya, Ma. Genti ana Mbak penyane Mbak Niken. Ya. Diaturi berdiri. Ya. Pengen jambu alas ta? Hah? Oh, ngipi kan nembang jambu. Ya kene ayo nembang langgam podang kuning. Ya. Di sepati mangga mangga Mbak Niken. Indah mereka cuma nang wonten ngarsanipun margo kali kaya bu ya selamat malam sugeng dalu Mbak Nika iya nggih bar kerukan sasae masuk angin perjalanan jauh karang nenggo nasin duk iya ngatur ke doa apa mangayu bagyo sih apa piye no derek mangayu bagyo derek binga kagem Pak Darpo sekalian ibu Sulastri nggih ugi ngaturaken selamat kagem pengantin berdua mas mas manten kalian mbak manten selamat menempuh hidup baru Mas Soirul karo Mbak Khofifah nggih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah kebak berkah amin. Mandi dongamu enggal meteng nggih lho ayo sing ngalus lho ya lan apa enggal pinaringan putra nggih enggal pinaringan putra ingkang soleh lan solehah amin. Mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuhe migunani tumrap agama bangsa lan negara. Nggih, kula iki ajeng ndongake wedi wong. Lah piye? Kula dhewe ora jumbuh to, ora jumbuh. Ya wis ora apa-apa. Ndongake sing jeneng ndongake iki ya mpan papan Mbak Niken. Nggih. Ya kaya dene wong ngarep ngandani, aku ki ora iso kok rek-rek karep ngandani ya wis luwung ora sah ngono kae lho. Ngono lho. Dong. Nggih, dong. Dong apa blong? Blong. Iya, nek nalare dong. Heeh, ning barange blong. Wah. Barange piro? Le ngecake iki lho, Mak. Oh iya. Yo, heeh sih. Lah ra iya to wis kono wis mengakui dhewe. Ini rak gawe Pak Pardi seneng. Oh iya. Heeh. Kok nek wonge baper piye, Mbak? Mas Aril. Monggo sesuk. Nggih. Wonten dhawu? Heeh. Oh ya ana. Monggo sesuk napa? Monggo sesuk. Nah iki. Temanten kekalih diaturi minggah panggung ajeng foto. Foto kalih Mas Yusuf. Heeh. Niki piye carane iki ya? Apa aku rono napa piye? Nggih. Oh ya. Lah wonten pun tadi. Wonten mriko. Oh nek yaene urung ana, ya wis engko wae urung ana. Nembe teng kamar. Heeh nek ya. Weh. Ganti-ganti bisa. Ya jujur-jujur banget to kowe iki kok ora. Metune engko nek gara-gara, Mbak. Ya. Ya. Nembang sikek, Mbak Niken. Nggih, napa? Aku ngerti jenengan ki ngantuk banget asline. Ya. Ayo mbok yo jak bubuk sik. Mah. Bubuk ngamben kok. No. Wis bubuk karo Pak Pardi ngono kok. Iya. Lagune menapa menika ingkang lagune sing gampang tur ora susah. Oh iya. Podang kuning dibawani ya. Di WA akeh banget sing WA aku Mbak Niken. Di WA. Nah, dari Bapak Afis ngunut pelayan derek nobar ya live streaming,
padha gelar layar tancep. Ya. Oke, okay, yoan wingi sing padha WA aku, ya. Ya ora iso diwaca siji-siji, Mak. Heeh, podhang kuning sik, Mbak Niken. Podhang kuning mboten langsung mawon. Ngapa ta? Mbok yo gari manut e penake pel. Oh, lah, kala-kala yo kudu nganggo brontak. Brontak piye? Ya ora manut. Kowe iki wis karo kanca-kanca ora ape karo aku yo brontak. Iya. Manut. Manut. Suarane entek kok tak jok. Iya. Ya karang lagi payu-payune kok ya Mak Mbak Niken iki. Heeh, nduk payu. Ya, iki mau awan wis campur sari jare Mbak Niken iki. Ya. Lah lerene numpak motor mabur. Oh iya. Udon ngendi? Nadian wujude mung beksi tak wangi. Nggih. Agawe tali ning pronto. Alus manis tur merati wosu wengan kula lono golek si bodang jenar ibu bunga ingat tiku nyanding bisa dadi tombo. Ya yo cai pangge ya
sampun, nah, sampun, ya. Mau pamundutan sambel kemangi, kemangi ora kemami, ya. Iki nek ngelih ya omongo to, ngelih ki madango. Aku ora sarapan nih mak mau mak. Iki wis mangkat telat. Adus sik aku mau. Liyane wis do munggah kowe lagi adus. Jan. Anake sapa kowe iki aturno? Ya ngapura. Ya sambel kemangi sapa sing minangkani? Ayo. Sing lagi ngerbini. Ya. Muga-muga nyawabi karo temanten putri yang galinggal gerbini ya nduk ya. Iya, sapa mak? Mbak Yanto, Mbak Yanti. Mbak Yanti kan Sumeneng ya, dikancani Mbak Elisa. Ben diular-ulari. Iya. Iya. Sapa tira? Rasa. Kono wis nggawa sepot dhewe kok. Iya. Iki ra disepoti. Ora. Selamat 500.000 untuk Wiyogo. Loh, sebabe. Ini opo? Ada titipan dari sobat ngebiar. Nanti iya. Kalau Mbak Elisa berdiri disepoti mawar kuning berarti 500.000 untuk Mas Yusuf. Katanya sobat ngebiar kalau ya. Misalnya enggak disupot mawar kuning atau kosong berarti ini rezeki buat Wiyogo. Oh, gitu. Ya, buat Wiyogo. 500.000. Tadi kan enggak ya. Bilang juga aku. Oh, lupa. Emang enggak bilang itu aku adalah lupa. Pengasahan kepekaan laki-laki. Oh, iya. Kakan gitu. Karang biasanya kan gimana? Anda jadi bilang tamu. Iya, terus. Ini malam ini kan ikut nyinden sewengi. Iya, ikut nyinden sewengi emang enggak apa-apa, tapi support itu emang harus. Jadi oh, ya, iya. Kamu enggak usah ngiri sama 500.000 ini ya. Yo gue sih bodo amat. Lumayan yo mengko iso nggo ngopi-ngopi nak yo ora ditukokke to mau karo dalange. Nggih. Wah, Mas Ron iki yo wis dina tak jak dolan ya. Ada bonus lagi ini mumpung ada apa? Anak-anak kecil yang lagi pada iya. Nonton. Oh iya, oh, itu. THR Lebaran. Oh, oh. Iki sing iso jawab pertanyaan engko entuk iki 75.000. Ini 75, 75, 100. Yuk, tiga orang. Ayo, tiga. Siapa yang berani? Ayo. Sini maju. Ayo, tiga orang. Sini. Nek dora gelem sindene lho engko terus ayo, maju. Tiga orang. Kae sing nyolot-nyolot kae. Ayo. Ayo sapa sing wani maju, maju, maju. Kuwi sing nganggo peci ngacung. Kuwi. Maju kene. Ayo maju. Ayo sini. Ora apa-apa kanggo ora apa-apa. Nggo tumbas buku ya. Siapa berani ya. Tiga orang? Rezeki, siji, loro. Telu, telu. Hop dulu, hop dulu. Kamu sini. Iya. Ah. Yo pargoi bareng. Sing apik dhewe engko menang. Gue iki aja segur anake Mbak Yanti kabeh iki semene iki. Yo iki sik barep. Sik nomor loro, nomor telu. Oh, barep kabeh ya, Pak. Tak tanyain dulu ya, namanya siapa? Namanya Cio. Cio, Cio kelas berapa? Kelas 3. Kelas 3 SD. Oh iya, sekolahnya di SDN Tiron 4. Oh, SDN Tiron 4. Tiron 4. Oh ya, Tio ya, yang satunya. Tio apa Cio? Oh, Cio. Cio, wah Cio. Nama saya Gio. Oh, ini Cio, ini Gio. Oh, Kakak Siti ya. Kakak Ngadi enggak le? Gio. Oh, kamu Dio ya? Ngadio no. Oh, bukan. Dika. Dika. Oh, Dika. Kalau Gio ini kelas berapa? Tiga. Kelas tiga juga. Kalau Dika ya? Empat. Oh, kelas empat. Oke, okay. Pertanyaannya dari Mas Yusuf. Buat Cio, ya apa pertanyaannya Mas? Pertanyaannya, siapa jenenge Mbah Buyut kuwi? Angel banget yo. Gampang, gampang. Siapa kira-kira? Mboten kertas. Mboten ngertos. Ya bener le, sok 75.000. Ora sing bener-bener baleni pertanyaane baleni. Sila sila ketiga, sila ketiga Pancasila apa? Oh ya, sila ketiga. Persatuan Indonesia. Oh, nah, ya. Bagus. Iki, maju kene genten. Gio, Gio. Panjangnya siapa? Sugiono, bukan. Gio siapa? Hagio Fabregas. Oh ya, Hagio Fabregas. Ini pertanyaannya, kamu tahu enggak ini apa namanya? Jangan beritahu ya. Wayang. Oh, tahu, iya. Tapi pertanyaannya bukan itu. Itu baru contoh. Wayang yang kelihatan gemuk, tua, rambutnya putih, terus gendut banget.
salah satu punokawan namanya apa? Semar. Betul. Gak mau kepeyane bocah. Iya. Sijine ayo Dika maju. Ya pertanyaannya Mas Yusuf. Pertanyaan apa? Mbak Yanti Genti. Satu rodo angel iki kelas papa tok. Mbak Yanti Genti sing rodo angel. Niku sik ditapu Mas Roni niku namine napa? Mas Roni itu ya. Ya itu namanya apa itu? Endang. Apa? Endang. Betul. Mantap. Pinter-pinter bocah-bocah Kediri jos kabeh. Oke. Ya sing penting rezeki wis tersalurkan Mbak Elisa. Ya, tadi sudah disalurkan. Matur sembah nuwun. Terima kasih sobat Ngebiar Indonesia. Heeh. Muga-muga berkah lancar rezeki kanggo sobat Ngebiar Indonesia. Heeh. Oke, niki ngaturaken sambel kemangi. Sambel kemangi. Langsung? Heeh, langsung. Ya. Nggo bawa ya luweh penak, luweh resep, luweh masuk. Ya. Aja nggo jajan es lho, pilek kok. Arep nggo jajan apa, Le? Nggo jajan apa? Astagfirullah. Nggo jajan apa? Sambel bawang.
sambel kemangi wis. Ya. Ki ana layang mak. Oh, wacanen nduk. Ya. Nderek nobar mbok cangik kesaking kula subscriber Sulistianto Legundi Saptosari Gunung Kidul nyuwun kembang rawe. Oh ya. Heeh. Ben dipinangkani Mbak Anggi ya, Mak ya. Mbak Anggi kok bar kuwi Bu RT, Bu Yoga. Bar kuwi kok tekan sing pojok kono kae. Ya. Ayo Mbak Anggi jumeneng Mbak Anggi. Sepati ndok. Nah, Mas Juang. Biasanya sing sepote ngono kuwi sok Mas Juang. Ya ta. Iki wonge ra mangkat sing sepote tetep. Heeh, sepote tetep ono. Masalahe Mas Juang kuwi ya piye wae tetep di pestarikan. Diuri-uri. Wis Mas Juang kuwi kaya budaya ya kae. Sing ora mutu kuwi to. Sing ora mutu budayane ra ya budaya-budaya ora. Sing dheke ora mutu kuwi. Iya. Sugeng dalu Mbak Anggi. Sugeng dalu. Sami sehat. Sehat. Bapak sehat. Dalem? Bapak sehat. Sehat. Ibu sehat. Sehat. Simbah sehat. Sehat. Oh, nggih, alhamdulillah. Penting padha sehat yo Mbak Anggi yo. Nggih, pangestu. Jaga kesehatan jaman saiki penyakit werna-werna. Nggih. Syukur-syukur. Siap. Anu tak takon sampean kentuti lancar to? Lancar. Alhamdulillah. Aku wis bareng entuk kok, Mas. Ya tegese sehat ngono. Aman. Mergo wong operasi iki urung entuk mangan nek urung ngentut. Nah, kuwi iki dadi kunci utama kesehatan. Yo yo, Mak yo. Dadi ngentut iki penting ya. Lho penting, kadang lo sok dianggap jorok, kadang lo sok dianggap ora sopan iki padahal wes. Ya iya. Wong ki sing sok ora sing ora lancar kuwi mesti wetenge gedhe. Mas Ulis kaya wetenge gedhe ning kaya sanggon-gon prat-prat kae. Tandone akeh berarti. Tandone akeh. Ya. Wonten pamundutan. Wonten kembang rawe Mbak Anggi. Ya. Di Jaipongke Mayo. Heeh, nek jane Mbak Anggi iki dek panjenengane iki senenge sing langgam-langgam halus-halus. Ya. Ning yo gandeng yo apa yo? Men gumyak men gayung men regeng ya Mbak Anggi ya men adaptasi karo lagu-lagu Sragenan sing digawe tempo Jaipong ya nduk ya ya nek asine Mbak Anggi ya wis menguasai apa-apa heeh ya mung siji apa urung menguasai hati seorang pria proses loh proses iya lah OTW ya ya ditenani proses iki ya sing menjadikan kamu berhasil gak suatu proses kuwi ngono lho ta. Ha iya nduk. Ya ora ketan ngincer-ngincer sik ngono kira ya mesti wis ngono. Ana kok wis tak incer kok. Oh iya. Mas Ayu kuwi diincer, diincer kepolisian kuwi. Alon-alon Mas Uri ndak watok-watok ora. Malah menggu. Nek watu njuk kepentus. Heeh. Ha iki bapakane ora melu. Sapa, Mak? Pak Ipung. Nek anu wis tarung karo Lek Pardi. Saingan. Saingan ya wis kaya Tom and Jerry. Heeh, ayo mangga. Obrol sak. Yeah.
Yo, oh, oh, oh. Ah, sekat, sekat, sekat. Sehat selalu dijogo stamina nih saya ngarepin jenengan ki wong akeh iya kowe iki janjane ngono kuwi karepanmu kuwi kepiye ora aku ya meng ngomongi kok nduk oh aku ngomong ngene iki ngedekke atine sing ngarep berusaha nyedaki Mbak Anggi wo sedina merak ya wis tak jak dolan oh sapa to Mas Ari Mas Ari oh iya lah nek rono-rono tak gowo iya ora sih aku jane tak takon Wiyoga kok udute do irengan kabeh to iki kok piye jatahmu ki sak slop lho mak apa heeh didum Wiyoga wah setan iki nah ndi sing tukang ngadum kene lumpuk no dong geleng itu saya rengan kafe ada apa-apa ben seragam oh ya seragam tadi yogok sing di seragam orang mengikat orang mencari untuk yuk itu seragam oh ya nah ya sesok ya do ganti aja romblek wajah ya. Ben aku iso njaluk ora ketok nek udut iya apa nek mak ana iki Gubuk Semoro. Ya. Sapa sing minangkani? Penyane Mbak Yoga Purna Wirawan. Purna. Purnama Sari. Heeh. Mbak Yoga Purnama ID.com. Ya. Disepoti kon maju. Heeh. Kinutang kutang tansah bisa lelati. Narep kok rasa tantang. Selamat malam Mbak Yoga. Dulu sendalu nggih Bu RT wah jan ya ketok piyai tenan Duk. Iya. Ya tenan mosok tok-tok men. Heeh. Piye Mas Moko jare kaya limbuk? Aku saiki dhewe lho.
ora duwe lho. Oh, ora dianggep Mas Moko jenengan wisan. Iya. Kan bareng rombongan mau. Oh iya. Lah Mas Moko bareng sapa? Mbah. Wah kok yo. Mbok yo aja ngilang-ilangi ngono kuwi to ya ora. Iya. Kuwi iki jenenge keluarga sing Gune sapa sing digelapke? Iya, nembang Mbak Yoga. Nggih. Wisa tresna garap slendro, engko ombak kedua diwalik pelok. Iya. Jarene gebuk asmara. Alah kuwi iki mung samudana ya. Ora, aku gebuk asmara wae. Mah. Aku gak seneng nang gubuk kok. Gah. Aku ora seneng aku. Iya. Ayo, mangga. Gubuk asmara wae. Mah, wisa tresna. Nyah. 100 wisa tresna. Wi dingake. Kas RT. Iya. Wisa tresna. Ngopo? Ngopo? Iki nek RT RT ning dusunku aku ora wani-wani, Nduk. Oh, ngono. Iya, wis sesuk ndak dikucilke kok ya. Ya. Angga. Ki penak anggere manut penak ngono mbok kepiye kahanane anggere tok nut kepenak penak ora cekikian kowe iki ya gene kowe kowe sakit jiwa piye kowe
kuwi penggemarmu kabeh Bu RT. 50 50 50. Ki sing 100 iki ki lho. Duh lah wis kecer ki ditampa sik. Masalah iki mau karepe Gubuk Asmara ning gandeng aku request wisa tresno nya ki. Heeh. Ikhlas. Ikhlas kok. Kose mangew mangew ya. Ya, iki kas ki nggo kas. Ora rasah ra apa. Kas RT mau omongnya. Guyune medeni banget ya. Merinding aku. Bareng guyu ah. Mau. Ya. Apa? Apa? Pilih grip ya. Ya. Mbak juga wis maju. Heeh. Kap liyane ya wis maju. Heeh. Butia. Ya. Mbangane meng sorasare ngimpang-ngimpi. Ya. Wes kapungkur artiku kae. Makar manglung sumpingku mawar kanggo sugeng dalu sugeng Butia. Dalu wau siang ketingale pun cokean sehat-sehat Mbak Anggi wajan tak dungake sehat malah loro weteng. Hah? Masuk angin yo mak yo ora apa-apa ya aja meksa medhun sik ora apa-apa. Eh viang apa? Viang apa? Kan yang sakit dia. Kowe malah emosi to. Kowe ora ngerti konsep panggung kowe. Panjang atau liar kepala aman tuh aku tak sih lagi uang siji kayak liar pasti ada yang lainnya. Terus bundi anu nembang nembang Taman Suruk ya ya neng kuda solo neng kuda solo modalan mudi modalan mudi ngono ya ya kayak si mbok kan sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Dalu. Mriko kula mbeta sinden sing pun kagungan putu 5 niki putune punan. Oh, kamon boco putimbui. Hah? Oh, iki siji kaya 5. Oh, sapa? Eh, putune kaya akeh sing gerang-gerang saangkatanku kaya putune jenengan kok. Iya, iya. Heeh. Taman Juruk yo. Taman Juruk. Mangga, Mas. Ubur kota. Ayo Pak Parti joget mlaku. Si. Hey! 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 H
dolan mudi apa-apa kayak gue kayak belum nyewan remason ya ngawur iya sabun iya ayo keripik gedang keripik telo podo-podo le gorengan iya asik jatahnya jarum blek yuk terus ke lakon sikit ndo iya gogocekannya bisa disambung mengkonek goro-goro iya kudu imbang antarane lakon lan gojekan lagu-lagu dan sebagainya yo mak yo. Ayo. Kirim Al-Fatihah sikik kanggo perpundhen dalang yo nduk yo ngestoke dawuh. Khususon ngilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wae laruhi Kisyana Nugroho, wae laruhi para pepundhen dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin ya. Tan samar mamoring sokmo sokmo sinuk maya winaya ngasepi sinimpen telenging kalbu wambu kaning warono tarlen saking liap layape ngaluyup pindah pecating sumbono sumu suping raso jati